Antri iki. Sepe. Iki sing ngenteni. Kok peteng. Iki sing goreng tempe. Iki sing kateng gorengan. Oh. Sik sulap. Enek sing anu kucing bareng. Kayak jengiro pas teko. Oh, antar lek numpak koyo. Duh, tak jumuk sik, tak jumuk sik. Enggak, tak jumuk sik. Di piringnya. Yo ora to. Mah pete ben jukuk sik. Karo-karuan. Aku gen kontae tak jumpukne piye ra. Yo, pane sik sabar. Saya sendok ya, sendok yang ngono ya. Mbok gak ero. Nyela sandal bawang kae nyela sendok. Kado antri iki njupuk piring. Iki. Ya aku goreng. Mesti di zoom. Yo lagi jale pas wis katan ngono. Gidol genti kok yo. Saya sabar iki sik ya sik mane-mane petene. Sik wae itu cuma nasi. Oh, Yumi ya antri. Ben marem heeh. Wah, antri yang aku barang iki ketemu yo megang mama. Kan mendem kenal iki sambel pete. Warnane beda. Rempelo guys. Iki kok ya. Jan gitu. Oh iya. Delok ndok antri sik. Tak syutinge kok kono delok grumbularan aris. Iki lho kakek-kakek lho. Kakek-kakek. Oh, antri. Kayak iki lho rembes-rembes engko tak posting Dek ngene. Ini apa ini ada apa ini? Ada apa ini? Oh, alah tiba es. Yo piringnya di sini. Kok bahasa Indonesia to, Bu? Iya, Oh, babe tangi turu nek. Wis dremimil kan. Dremimil. Kalau ngantri Mas. Oh, sekarang sing ngantri, guys. Oke, wis kosong, wis mateng sambelnya dadi kosong kan. Oke. Oh, sampun. Bye bye, guys.